Oke, sini mas ya. Oh, oh, jenengan mau ditolak siapa bapak? Om, iya om, iya om. Papi, ya papi, walah ditolak papi. Oke, niki mau duet lagu Pantun Cinta yo, Pantun Cinta loh mas. Iya. Spesial buat siapa ini lagunya? Bu Sri? Oh, lancing. Oh, babe lancing babe. Ayo mbak. Lancing. Mau Mbak Cindy. Ya monggo Pak sini jangan mendelik. Oke, Pantun Cinta bareng Agista Music. Goyang tipis-tipis tapi rumah ada
taline sapa, Pak? Papi? Iya, boleh. Tali kutang Mas Aan. Iya, gek taline sapa ngene iki wis gak jamane gawe tali lho, Pi. Iya. Biasa saiki wis wireless gane tali. Iya, untung lho kok iso ya Mas gak ceblok ngono gane taline ya Mas. Ya. Oh ngono dikondeli. Alah. Iya, boleh diturutin. Tali kutang. Ayo Mas, goyang bareng gak apa-apa. Pak Janus, ayo Pak Janus. Ada, ayo Mbak Cindy. Agi saya sih.
tresnaku kang suci taliku kang waca tresnaku kang suci. Matur suwun nggih Papi. Oke. Dua teman sudah ini tadi semoga ketemu talinya ya.